Ning latar kemajipun Abah Nari yang putra wonten Kalawan Gedung Wangi Sambing Lamongan. Selamat siang Abah Nari, mat penonton lihat live streaming. Pak Novi Sugijan yang wonten Lemabang. Selamat siang mat penonton live streaming ya. Yo kate digawe mabang tanggal 28 nggih. Monggo sami kublek-blek wonten Lemabang, Desa Kasep Lemabang, Kecamatan Imbang, Lamongan nih. Pak Novi Sugijan turut mengundang. Persiapan Pak Novi tapi ini sing akeh. Iki lho, kamu. Keluyuran
Baak, cok.